Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh enjing sedaya nami kula Rahmi Aida Artini saking kelompok 6 badhe ngaturaken pawarta ingkang wonten ing SMP Negeri Tunggal Sidoarjo. Semi kapengker tes seleksi anggota Dewan Penggalang enggal dipawontaraken. Salah satunggaling inggih menika tes wawancara ingkang hari kawigaten. Kangge pikantuk katerangan ingkang langkung jangkep. Kita wawancara kalian Ibu Tri Romiatun SPD, salah satunggaling pembina Dewan Penggalang ing SMP Negeri Tunggal Sidoarjo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten Ibu, nuwun sewu. Sonten kepripun? Menapa panjenengan saged ngandharaken kanthi ringkas babagan teks seleksi Dewan Penggalang? Tes seleksi menika minangka salah sawijining tes sing ditindakake kangge uji seleksi anggota Dewan Penggalang. Tujuanipun inggih menika kangge uji mental lan kawruh calon anggota Dewan Penggalang. Kangge menapa tes seleksi menika dipuntindakaken? Kangge mangertosi kemampuan saking calon Dewan Penggalang. Kados pundi proses tes seleksi menika? Tes seleksi menika lumaku kanthi apik. Calon anggota wonten sing semangat, wonten sing kuwatir. Namun sedaya calon anggota sampun netepi kewajiban kangge tes seleksi menika. Nggih matur nuwun sampun ngganggu waktu wedalipun. Nggih mboten napa-napa sami-sami. Tes wawancara ing proses seleksi calon anggota Dewan Penggalang menika wigati lan saged ngampilake seleksi amargi sregep nentokaken calon ingkang sampun landherek. Makaten kula aturaken migu-migunani tumrap kita sedaya, kula izin pamit, matur nuwun.